Wes cah jan mending iki isu-isu posisine iki wetenge kemlitik jan luwe kae. Sarapan ning Pawon Legend dijangakne tomat, dikei gerih sing asin kuwi, dikei tahu putih, dikei lombok disanten peyo jan ketok seger. Lawe tahu ditepungi karo kerupuk. Alah kerupuke ceblok pisan. Saiki wae sarapan ning Pawon Legend. Ki mang karo cethik geni kae lho. Nggodhog nganu, apa jenenge isine nangka apa? Isine nangka ki jenenge pongge. Ngono kuwi lah isine nangka digodhog engko kena dige camilan ya. Camilane wong jaman biyen. Enak tapi kuwi jarang sing godhogno kuwi karo cethik geni ngono terus sarapan iki mang wis. Iki menu sak eneke ngene wis. Mari ngono ayo gek sarapan kene cah. Wis sarapan sik bismillahirrahmanirrahim. Iki selalu jan kemlitik aja. Dirasa-rasane jan enak. Yo enak sih seger, gurih, gerihe yo asin ngono. Terus dikei tomat rada akeh. Dadi asem-asem kecut seger. Aduh deh, enak tenan iki cah. Sak eneke ngene rapopo karo lawe tahu yo an karo kerupuk wis. Iki wis menu apa ya ngene iki? Menu desa, menu sak eneke. Tapi alhamdulillah ngene wis serupat-seruput, wis memanjakan mulut sing apa ya kudu mengunyah mergone isuke luwih. Ngono bar sarapan kok terus nggarap proyek cah. Iki mang enek proyek nggawe kerajinane bocah-bocah TK wis. Ngene matur suwun dilanjut nggarap kerjaane bocah-bocah iki nggo.